Umi, wong terpandang sak kedong kandang ambek Dermawan. Salim sik Rame aku mang cak patah. ruami cak patal aku diluk mau aku mek tuku tok mi. Kangkung ngambil wortel. Iwake nandi Sri. Ate Opo wis sih? mi. Lah kan kuwi beling wolo ku lho. Urip wis kecut, mangan-mangan kecut tok ae. Baru uripku kecut mi. Aduh, Sri yo mulane kon jejero aku ae cek. Cek legi. Ya wancene mi yo. Sing garane susah iki aku mi. Oh, Bawa iki lho mi kok asik 8 men sak RW mi. mek 8 ae Sri kon kok susah mek Mek 8 mek yo. Yo iya tau kon ro dhewe umi terpanas sak kedungan. Nah saiki lek 50 lho, 50 ping 8 wis 400 mi aku oleh ndi mi aku gak sing golekno mi. Yo lek sampean bisa gawe bantal duwe. Lah lek aku tuh mi lek nyambut gawe ku yo ndas gawe sikil gawe ndas mi aku ki mi. Lah kon pesenanmu ku tak gak patek ono Sepi ta. ngene iki sepi. Malah wis jejero aku ae Sri kon lek gak duwe dhuwit ya kon kasbono nang kok biasae. Ya apa lek misalnya aku umbah-umbah mek setelika ndek sampean. Lho, lah yo murtini ku ya apa biasae sing gak oleh ngomong wis mi, iku wong iku. Ya masa ngono mi apa ngono mi kok Sak ngarepmu wis iso ngopo ngono kon nang omahku. ya wis aku tak sing Ambekan iku masak lho. ya. Yo wong iki lho. Buan iku lho hari kok iso pas kembar ngono lho. Lah iya kok iso pas Saulan ping- kacek mek sedina-sedina ngono Lah mi, yo. iya anjene yo paling yo ketemu dinoe Iya, apike pas iku ulane ya. pas iku, ya. Sarian nyengan apik-apik ulan Nek yo Sri. soaken wong-wong sing koyo aku ini ki yo mi yo. Yo kaum kecut-kecut. Kecut sekali. Aku iki kadang ya mikir mi ya urip iki wis kecut. Sing tak pangan iki kecut-kecut. Kan belum lo paling medeni taman yo. Iya. Katene tak gawe wedang mi. Jare lek gawe wedang njaluk Sri aku sering kok yo aku gak ono yo. lek gawe wedang blemeng wolo iki awet gak seneng mangan ngono mi jare. Ya kon yo nemen melase Sri lek ngono iku. Mami, aku cek ngirit ngono lho. Lah sik aku tak nang cak patah selaan. Ya wis salim sik. Kon lek gak duwe dhuwit wis nang omahku. Ya wis ya mi. Ya Allah. konco numi terpanas sak kedungan Iya, yo gak oleh nih. susah. Ya salim naik mi. Assalamualaikum. Salam.